Srawengah aku Damarwulan senopati saka ing Majapahit bali kowe iki sapa Puyengan lan Paito dalah aku ngerti penelangsane atimu kowe sak kloron selong ana ing Purwodadi ana ngersane Urubisma ya Minakji aku kang bakal muku diri patembayan. Menapa saestu muga panjenengan? Mula kanggo nodhi sepiro aku pendekat kanggo tresnani marang aku bakal pengen mesak manjing ning tilapak Muga pelaksana panjenengan. Urubisma ya Minakji kowe kowe. Mapan kebeneran. Aku ketemu marang kowe. Mergo nganti aku temeka ning Blambangan aku minta srayane. Ya ayu kencana wungu. Kowe minta sraya saka Majapahit Panjenengan lan kowe aja mbacut ya nang yole. Akeh pangorbanan ing Praja Majapahit. Sindura mati. Rangga luwe Dipati Tuben uga mati. Kuwi saka aku yole ya nang. Aku ngeman marang bagusmu. Kowe bali ing Praja Majapahit. Urubisma ya Minakji. Kabeh wis tak emoh. Lamun kok aku mati saka tanganku. Monggo aku dadi rabi ing negara ning Majapahit. Mula kene sapa cilik tak rangket gedene kudu mati saka tangan. Kena yen kowe utawa ngono. Mati aku. Wah. Mestine wae Agus tumekaning Pak. Saka tangane Urubisma ya nganti aku kantoko ora ngerti dahan padang ijak. Saka
piandeling urubis moyo minak waikot lah dengar yang pancen tresnamu terus lahir batin anggonmu nesnani marang kakang aku kepengin ngerti pengapesane urubis moyo minak Dadi sampean pengen mangerteni kakang pancen bener urubis pemenak jinggo kuwi duweni saka loro bacang pedang untuk saka yono lan dodo wesi kuning yen kaya ngono kuwi kang dadi piandeling urubis moyo minak juga cidran ing mengkone aku bisa nyelametake marang kowe sakloro nanti sautang kakang daman kok piantun yang iku kemang aran pedang kos kuno ati iki godho wesi kuning kodo sini menika lho wae lan dengan yang pinak Kowe kok rangkep nyawamu yo lan yo. mbok menawa kabeh mau Gusti kang akarya jagat durung ngersakake aku mati Piyo aku bisa walu yo kemainkan wis matek gek wong kaya. Kowe kok iso urip neh ngono. urubis moyo minak Wah. tak ngibaratake kowe iki wis macan sing wis ilang asline. Kowe wis ora duweni apa-apa. Mergo piandelmu wis ana tanganku. Weluh kowe lan. Api-apian yo lan yo. Bojoku pen. Pusaka godho wesi kuning. Pedang Kunto Sukayana kuwi tekku balekno yo lan yo. Kowe njaluk baline godho wesi kuning. Heeh. Ya. Iki godho wesi kuning tampanono. Iya. Nek syarat Wae kolan kowe. Kowe minangka pribadi sukses. Yen to urubismu minak jinggo, aku kang bisa mateni. Mula kanggo tandha bukti ana ngersane Sang Buta Ratu. Janggane minak jinggo lan mustakane bakal tak aturake ning Raja Majapahit. kakang kocak dados Dayilah yang sito. Kangmas Marulan. Menapa sampun kelampahan? Panjenengan nyedani dhateng Urubis minak jinggo Kang Mas. Entuk pangestumu ya. Dayilah yang sito. Nggih. Wis kalakon aku merjaya kelawan Urubis minak. Malah kaporo
kanggo tandha bukti ana ngersane Sang Citra. Mustakane Wurubisma ya minakji. Oh, malah pustakanipun bakal tak aturake ana ngersane Sang Mas. Kula ngwatosaken menawi Kang Mas Damarwulan nggih tanding kalan minak jinggo Wurubisma mangke kasih. Mula kula ngawat-ngawati dhateng Kang Mas Damarwulan. Matur nuwun banget. Siramu gelem sabyantu marang Kakang. Mula Yayi Nggih. mundak dadi pengantu-antuning Sang Juta Ratu ana ing Majapahit. Ayo bareng-bareng tumuju ana ing Majapahit ngaturake mustakane. Oh iki. Kaki Damarwulan, aku yangmu tunggul manik Kang Prapta ana ing pangarepmu. Dole Damarwulan, jebule isih ana menungsa sing tumindak ambek angkara murka. Damarwulan, kowe aja cilik atimu. Senajan to bukti wis digawa marang kadang-kadangmu layang senta apa dene layang Witir. Iki isih ana seksi. Kowe tedak ana ing Kabupaten Blambangan. Kantinen waita kuingan minangka dadi bukti wis cukup semene Ger Damarwulan. Waita lan kulingan bakal tak ganti tumuju ana ing Praja Majapahit. Kabeh mau waita lan kuyengan sing sabyantu marang pun Kakang. Aku bisa mateni kelawan Wurubisma yen malah kapara wis nganti kelakon aku nggawa bukti mustakane Wurubisma ya minakjiga bakal tak aturake Sang Juta Ratu. Ana sak tengahing dalan aku ketemu marang sekadang layang seta. Satemah mustakane Wurubisma ya minakjiga
direbut marang sekadang mulayang setolan. Sing gedhe pangaplamu, kowe bakal tak wayuh lawan Waitolan kuwi. Menawi to kersa panjenengan niku kados ngaten nggih sumarah kula manungkan panjenengan. Sinaosipun kula nika raosipun boten lila yen to panjenengan wayuh. Wis lega. Iki put-puti lapun rapetipun waito dening kuyengan niku ageng kanggenipun panjenengan. Kaya ngono. Kanggo kowe minangka dadi pasuksen ana ngersane Sang Juta Ratu ana ing Majapahit. Siramu lan waito lan kuyengan bakal tak kanthi. Irik maupun kakang. Sedaya kala wau sampun wonten rawuhipun anak-anak kula layang seta dalah kumitir. Inggih Kakang Bunda. Monggo dipun kerba. Seta dalah kumitir. Nggih. Sira ngadhep marang ingsun sira kang timbali. Apa wigatimu kuwi seta kumitir? Monggo, monggo kemawon. Sang Juwita sak sampunipun kula nampi dawuh Sang Juwita Ratu diayu kencana ungu. Nyuwunaken mustakanipun Purbasma Minakjingga. Sakmenika sampun kelampahan. Mustakanipun Purbasma kuswanaken. Nek ngono Minakjingga pati. Majapahit klebet sagung wonten Kraton Majapahit monggo sakmenika panjenengan ingkang saged ngagemi pangkojan. Kanjeng Juwita Ratu nalika semanten bilih ngawontenaken diri sayembu. Sinten kemawon kang saged mejahi Wuru Bisma Minakjingga sepisan bulan suwitani ingkang angka kalih panjenengan jumenengaken ratu wonten ing negari Majapahit. Pramila menika sampun cetha menawi Raden Mas Layang Seta ingkang saged mejahi Wuru Bisma monggo kapulih jumeneng nata wonten ing kraton Majapahit. Kelakon. Seta kumitir. Ayo sliramu tadi demel entah ana kursi Kanjeng Maesuk dalem Kraton Majapahit. Gagah. Aku deh. Layang Seta. Sampeyan niku pripun? Lah kok kepiye? Kang Mas Seta niku bakal ratu Majapahit lho Kang. Ya kok bisa sing jumeneng ratu iki kowe? Lho. Sing saged nyuwunaken mustakanipun Wuru Bisma niku lho. Kandha sapa? Kula. Nek kita buktine. Ah niki buktine Kang. Sing bisa gawa mustakane Minakjingga Wuru Bisma iki ora layang Seta dalah layang kumitir. Lho. Paling iki sing gawa mustakane Minakjingga Wuru Bisma ora liya mung Kakang Tambak. Nyatane Nyatane sing sulane iku wae layang seta lan kumitir. Amarga aku ngadepi Wuru Bisma. Iya. Kula sing wani. Sing wani ya kowe nyatane ya mustang
Damar Wulan jarene wis mati. Lah kok iso mateni kalau Sinten? Minak Jingga Wuru Bisma yen pancen Damar Wulan isih urip coba. Jan sowan. Oh, ngaten. Setane isih metu Damar Wulan iki. Wah, memedi iki, memedi. Niku mau mboten nemplek lemah. Lah iya, ora templek lemah iki. Aku memedi lho, Mas. Ah, lah iya. Aku memedi. Iki templek papan. Ah, iya. Iya. Ora Memedi Damar Wulan Kabeh mega do rendak-rendak. Lah iya. Wah, wah. niku memedi Damar Wulan. Kae memedi wadon-wadon Nggih. Menika buktinipun nalika Kakang Damar Wulan tasih sugih. Buktine Damar Wulan isih urip. Ning sing dikersakake Sang Juwita Ratu kuwi rak ya buktine sapa sing ngasta mustakane Minak Jingga Wuru Bisma rak ya dulurmu Layang Seta lan Layang Kumitir to, Jas? Minangka dados seksi pun boten sanes mung kajaba wanita dalang kuyeng. Lah kok wani dadi seksi? Lho. Lah kok wani dadi seksi? Anggi pun panjenengan purba piyambak menalika panjenengan Cukup paman Budiar sampun cukup. Nggih. Nggih, tunggu. Salah ngadeg, Bro. Damar Wulan. Tinimbalan kula sang Sutra. Rikala semono sliramu kautus marang ingsun kang supaya bisa nentremake saking kraton Majapahit. Ya iki Jayapati marang panjenengan Dipati Wuru Bisma Minak Jingga. Ning pundi kasunyatan ora bisa kowe Damar Wulan. Keparuju aku lepat nuwun pangapunten sang. Iya. Sampun kalampah kula tanding kali kula Bisma Bismillah. Malah kapura sampun kula pagas jangganipun kula badhe aturaken kali panjenengan ning emanipun wonten sak tengahipun marga kula dipun sandhek kali Kyai Layang Seta dalah Kawe Suto. Goro ngenipun Kang Mas Damar Wulan. Matur kalih panjenengan. Niku Mengko sawetara kowe Seta Kumitir. Kowe disandhek marang Seta Kumitir. Bah perkara ngopo kowe Damar Wulan? perkawis mustakanipun Wuru Bisma Minak Jingga dipun rebab. Kangge tandha bukti wonten ngersanipun Sang Ora. Dadi mustakane Wuru Bisma Minak Jingga iki direbut dening Seta Dewa Kumitir. Seta Kumitir. Kok kaya ngono to tumindakmu kuwi? Wah. Aku sih tumindak apa? Tumindak napa Sang Juta Ratu? Ora, ampun percaya. Ora ngapusi Ampun ya. pitado. Kasingatanipun Kula sing mateni Wuru Bisma. Sing Dene kowe sing bisa merjaya pati marang Wuru Bisma Minak Jingga. Aku kepengin ngerti endi mustakane Wuru Bisma Minak Jingga kuwi. Mustakanipun Minak Jingga menika sampun dipun rebut kalih kadang kula Layang Seta. Seksinipun garwanipun Wuru Bisma nggih Minak Jingga waita dalah kuyengan menika. Dadi kowe duweni seksi garwane Wuru Bisma Minak Jingga, waita doa kuyu kan Kados ngaten. Paman Koncar. Nggih, kula kanjeng. Kados pundi paratanipun wonten ing Kraton Majapahit. Panjenengan menika klebet jeksa agung wonten ing Majapahit. Monggo panjenengan kedah saged ngadili bab perkawis menika, Paman. Kakang Geger, iya piye Car? saiki pangkatku mundak dadi loro.
loro. Sepisan dadi bupati ning Kadipaten Lumajang, kaping pindhone aku saiki dadi adiyaksa utawa jeksa negara. Ya, aku percaya nek kowe wis kuat balok loro, siji abang, siji kuning kanggo umum. Kowe aja meri. Mergo aku wis dadi adiyaksa ning Kraton Majapahit, sapa sing ora ndak purba utawa tak takoni aja padha wawan pangandikan lan matur dhewe-dhewe. Raden Mas Layang Seta lan kowe Raden Mas Layang Kuwitir. Apa pancen bener kowe sing mateni lan merjaya Wuru Bisma Minak Jingga dipati saka Indambangan? Nggih, kula sing mateni. Lah nggonmu ketemu Minak Jingga menyang endi? Wonten taman sawah. Ning taman ning sawah. Oh, ning taman. Lah kok iso ning sawah kowe? Ketemu nyang taman, mlayu, Ketemu mlayu ke sawah kepada kalih pulau. Lah nggonmu mateni Wuru Bisma Minak Jingga kuwi kena apane? Kena apane? Kena gulune, wetenge. Gulu karo weteng. Kena gulu ora apa-apa, mbok pateni kena weteng. Oh, apa Nganggo pusaka apa? nganggo bes. Nganggo linggis karo. Terus mati. Cepatnya ke bedo boten mati. Wah, aja nganggo linggis. Jojo nganggo linggis. Nggih. Linggis wetenge. Nggih. Coba dicontono, paham mbok jare contono piye? Ora usah digo contoh. Lah buktimu apa? Ane kok. Kowe bukti. Mergo Minak Jingga wong kondang wong budaya, Minak Jingga mbok kroyok kowe karo Layang Kuwitir. Mati buktine mbok gawa, Nggih. mbok igas. Pustakane mbok sowanake kersa dalem. Nggih. Lah seksimu sapa? Kula Kadang ora iso sedulur kok mbok kroyok kok mbok seseni dhewe ora iso. sing mateni kawakan seto kula Ora iso, iku mbok kroyok wong loro, yen ngono kowe nggawa bukti, ning kowe ora nggawa seksi. Romo gender sini. Lah wong biasa nang omah, gayemi mangan terus kok ana seksi. Sik, aku wani dadi seksi waton dibayar 200 mawon. Ora ana 200 rapopo 150 nek wis budal. Jamar bulan. Apa pancen bener kowe sing bisa merjaya lan mateni Wuru Bisma Minak Jingga? Leres. Anggonmu ketemu karo Minak Jingga nyang ndi? Wonten Taman Purwodadi. Ana ing Taman Paralingga iku bener Kakak. Ini tamane Wuru Bisma Minak Jingga wae lan kuwi. Ya kleru. Wong panggonane Minak Jingga ki ora ning taman kok. Endi? Hah? Ya ning gone Kabupaten Blambangan kok. Kowe kok ero? Ya Kowe ngerti. nang omah gayemi terus sae Ya karo. ngerti wong andang. Wong iso urunge tak SMS kok. Damarulan. Gono materi Wuru Bisma Minak Jingga kuwi nganggo pusaka. Kagem piandel godho wesi kuwi. Nah, iki bener. Iki pusakane Wuru Bisma Minak Jingga. Apa duwe? Do wesi kuning lan pedang untuk Supayana. Ya sengara nek damar kemulan. Lah saiki nek kowe bisa mateni Wuru Bisma Minak Jingga buktimu apa Damarulan? Ora dibukti menika kalebet piandelipun Kudune bukti kuwi mustakane Wuru Bisma Minak Jingga. Kowe ora duwe bukti ning kowe duweni seksi waita puyengan lan anjas. Lanci kula seksinipun. Kowe seksine. Ngene, mergo kowe duwe bukti ora duwe seksi, iki duwe seksi ora duwe bukti, kowe dina iki bakal tak du. kula sampeyan Mergo Wuru Bisma Minak Jingga iki wong sing pinacek. Wonge duweni kaluwihan. Apa kira ngerti? Dipati Sindurareja wae mati saka tangane Wuru Bisma Minak Jingga. Cocok!
cocok iki cocok. Cocok iki nek kowe didu. Aja gitu. Dianakno adon-adon Kita sinten sinten. Damar Wulan karo Sita karo Kowe mbotohi sapa? Lho, nek aku ya mbotohi karo Sita. Kowe mbotohi Seta lan Budi. Iya, jagoku kok lho. Mergo Damarulane ora duwe boto. Nek kula kalah kali Kang Mas Damar Wulan, burno mo. Kok burno? Burno Pak. Kula sumpah, sumpah mboten kudu urip teng Mojopahit. Fotoane Burmana. Sapa sing kalah ninggalake yo ning kraton Mojopahit. Ngono. Ya wis cocok ora apa-apa. Kowe adu pitik. Ayo Kang Mas. Kroyok, ger. Mesti matine. Sita anak, sita mantu ora apa-apa. Piye siram? Oh, sing iki boto. Ya kalau gendel. Dekatimu wilingan nek Damar Wulan. Iki sing ape mbok jotos iki sapa? Ampun dekatimu. Iki Nah kalau gendel. Seta, iki lho, toh Tir. Iki kowe aman kudu nyeruduk Yayu. Kowe iki boto. Kowe boto kok arepe wangi karo anak. Ora Lah nek kowe boto, ngewangi karamu boto, musuhe karo boto. ora ngewangi ngono ora. Lah piye? Aku iki wedi nek si Seta karo si Kumitir ki mati. Lah iki cetha nek anakmu iku ora bisa merjaya lan mateni Wuru Bisma Minajingga sing iso kuwi Damar Wulan ya Damar Sasongko. Lah terus piye car? Terus piye Ya car? kudune Damar Sasongko Damar Wulan saiki minangka dadi ratu ana ing kraton Mojopahit. Damar Wulan ki dadi ratu ning kraton Mojopahit. Ya bener ya Totir. Kalau ora mangan beras Yen paring sabda dhateng Damar Sasongko nggih Damar Wulan menawi Damar Wulan saged mejahi Wuru Bisma Minajingga sepisal panjenengan suwitani ingkang angka kalih panjenengan paring palungguhan wonten ing kraton Mojopahit. Inggih, Monggo Kakang. dipun paring dawuh. Damar Wulan, ayo tak asuling temono kursi dadi pasuryan. Diajeng Dyah Ayu Kencana Wulu. Neaniku Kang Mas Damar Wulan. Lan diajeng Anjasmara. Waitma lan Puyengan. Lan panjenengan Kirang setunggal. Dateng rinten ya saking sebab. lan panjenengan Paman Minah Gencar. Nggih. Panjenengan ing dados pasen anggen kula jumeneng ratu wonten ing Praja Mojopahit. Ingsun bakal kanthi gelar Brawijaya Damar Wulan. Paman Minah Gencar. Kula kinten lelampahan wonten ing Praja
katon sumilak padang tetrawangan nyarengi jumuduling Sang Bagasya saking sisih wetan boten prayogi menawi lampahan menika dipun lajengaken. Mila lelampahan wonten kerampunganipun monggo sareng-sareng gembul Bujono Mangondrawena tancepipun kekayon. Monggo, monggo.